Kanjeng Nabi ya menungso. Yo Nabi. Nak delok Nabi ku Nabi, sahabat ya ora wani bantah, gak wani blas. Tapi Nabi ku ya kadang ngendikan sing cara dahire perkara iku ora penting. Iku pas perang Uhud Nabi ngendikan, "He para pemanah, cek aku menang cek kalah ki ora usah medun." Bareng perang wong Islam wis menang, para pemanah ngerti gonimae wong kafir wis dilepas medun. Wajib ning dhuwur ora anak urung menang, iki wis menang. Dadi dawuhe Nabi wis kehilangan relevansine. Dadi mulai dhisik yo ana sahabat beling. Dadi dawuhe Nabi wis kehilangan apa konteke. Medun. Mergo nyongkone wajib ning dhuwur gunung ora anak kalah. Wong iki wis napa? Medun. Bareng medun jupuk ghanimah. Wong kafir e muter tok jebule gak mlayu mulai muter. Muter munggah dhuwur gunung terus dipanahi. Walhasil akhire wong Islam niku kalah. Sing mimpin panglimane Khalid bin Walid, pasukane utawa pemimpin terbesar Abi Sufyan, tapi sing bagian nangani militer sinten Khalid. Tapi Khalid bin Walid malah dadi iman. Mulane ketika Khalid bin Walid, aku pertama iman, aku ngerti tenan anak Muhammad iku nabi. Wong nak nabi, omongan ra penting lah iku nak disulayani iku perkara. Bukan nabi mau gawe pengumuman ngoten, tapi disulayani sahabat dadekno wong Islam nopo? Sire Khalid itu Muhammad itu Rasul tenan. Omong sak omong nak ra diturut mari perkara. Akhire dene iman. Anak ra iman yo perkara. Dene. Ya yo dadi kalae wong Islam ning perang itu berkah luar biasa. Lah pangeran yo ngerti sistem sel tubuh. Wong nak ketakutane berlebihan, iku detak jantunge iku keras. Nak keras iso kaget mati. Iku pangeran. Yo nemen pirsane jenenge sing gawe manusia. Akhirnya perang kalah itu sahabat malah ngantuk. Wong perang kalah kok. Di perang kalah itu turu, kok pedangnya ceblok ngantuk turun lagi. Jadi pangeran itu yang perang Badar, perang Uhud, kadang wong aneh. Ya mereka api, wong kaget itu ya bisa turu. Yes ben. Malah wong utangnya agak sumpek turu. Orang bisa buat amuk. Utangnya ada kok gak punya langkah nyata malah turat lu ini nak melek terus malah jantungnya kumat mati ya semua lu pengeran terus pengeran itu suwe pinter dibang kue jadi perang Badar, perang Uhud di antara solusinya uang digawe nopo ngantuk iti wasi kumunu asa amanatam minhu jadi Allah maringi sifat ngantuk itu perang Badar, perang Uhud, perang Khandaq, dalam keadaan darurat itu sahabat ya senengane ngantuk. Yo musuh mangkel tenang, diserang-serang tenang terus mau ditinggal. Ngantuk. Iku pangeran. Iku pangeran iku yo unik. Ya mulane nek ana wong kasus ya akeh kok turat uri kok jam, iku cara Tuhan menyelamatkan jantunge, paham gitu. Malah gak realistis masalah seberat ini malah ditinggal. Mereka nak jantungnya over, malah mati, malah ngel-ngel apa. Faham ya? Jadi pangeran itu gak ada sunnah. Ada Musa yang tidak ada bukti kebenaran Islam. Kados Fir'aun. Fir'aun ya musuhnya Nabi Musa. Tapi nganti saiki bukti kebenaran Quran itu termasuk barokah Fir'aun. Orang-orang wong nyawa ribuan tahun jasate abadi kaya Fir'aun. Ya delalah di abadi. Mergo nasi Quran zaman Musa tukaran be Fir'aun, Fir'aun tenggelam kemudian kembali muncul dawe pengiran wafal yawma nunajika bibadanika saiki awakem jasadem tak selametno wafal yawma nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aya ben awakmu abadi nganti dina kiamat nggo bukti nek Quran iku bener. Saiki kowe sing Islam ora dadi bukti bener Al-Qur'an, Fir'aun sing kafir. Ya mulane wong Mesir ulama sering digojlok ulama Mekah. Gaya nak ngaji ngritik Fir'aun. Wong Mesir mangane barokah Fir'aun. Muga ana wisata delok Fir'aun terus income masuk negara. Saiki wong Mesir untuk rezeki sebab iso. Kok wong delok Fir'aun akhirnya Mesir ana duit. Paham? Wong Mesir gak terima ulama Mesir. Kue wong Mekah, ulama Mekah. Paling misanan Abu Jahal. Perkara manggil.
Iku pengiran. Leo Fir, aduh koyok mono gendo. Dia pengiran dia berdek novel. Yo ma nunajika. Nanti nunaji nyelamat novel. Yo ma ing dalam iki dino nunajika nyelamat no ingsun ka ing siro bibadani ka awakmu selamat. Wong roh kabeh saiki Fir'aun ku delalah nggih selamat nganti saiki. Wis ku pangeran, wis wae ya falu mayasa. Kita ora tau roh kersane pangeran. Wis sing pangeran dawuh ya samina wa ta'ala. Wis paham ya ra paham. Wis sampe geman batak pangeran. Mulane kula nanti ngaji sore teng mriki cerita. Sampeyan ora percaya delok teng kitab rojak teng Ihya. Terus delok malih teng kitab Khilyatil Auliya kata kitab-kitab sing terang. Termasuk wonten ben teng akhirat wonten dua orang dipanggil Allah. Dia sudah ribuan tahun di neraka. Bareng dicelok Allah, ijek dikerangkeng. Mbek Allah ditakoki, enak ning neraka cum. Waduh Gusti, gak enak blas. Bareng tau bareng muni gak enak blas. Ya cuma nang balik nih rokok. Uangnya melayu, cepet menuju rokok. Moro kerangkeng ane mah. Takok ibe pangeran. Cepet melayu bantah. Gusti kula mung kapok bantah dawe jenengan. Maka tidak saya tidak akan bantah lagi. Nana aku sebuah tak ijazah yang berarti kono bun rokok sempet. Biye biye aku satu-satunya cara kita bukti no nak gak tahu bantah nopo. Gusti kula mung kapok zaman teng donya nak jiran perintah. Bantah. Mulane niki kula boten bantah. Mlayu meron rokok duan ter. Mergo kepengin nuruti perintahe. Akhirnya Allah gak mentolo Haru. Ya sung gak usah nres warga wis warga karep. Ya tambah nurut ya. Iku jelas nggih dadi sampean nak takok carane mlebu neraka sing potensi diri dari pengiran yo mlayu. Sekali ana pengumuman monggo nak badhe bun rokok cepet sing tambah cepet berarti tambah samina mbah aja ngenteni koyo wong kafir ngenteni disaduk digrundungno lan kula yakin enul yakin yen wong alim guru-guru kita buyut-buyut kita wong alim tenan mergo wong alim dhisik nak darani bun rokok digrundungno napa mergo gambarane Yasin kula bolak-balik mujal niku gambarane Allah teng surat Yasin iku napa waja'alna min baini aydihim sattan wa min khalfihim sattan fakhshaynahum fahum la yubsirun. Niku sing sedurunge ngono. Inna ja'alna fi anakihim aklalan. Terus fahiya ilal afkon fahum mukmahun. Jadi tangane iku didapok teng gulu buri. Terus jengkol kalian gulu dicancak. Terus fahiya ilal afkon fahum mukmahun. Jadi jengkol loro iku ditemplekno teng napa dagu. Teng jenggot, janggut atau dagu ini janggut, terus dicancang ke pengiran. Jadi raiso mau bun rokok, isane ngenteni di disaduk malaikat. Nak wong Islam mau bunin rokok ngenteni di perintah. Lepas sing semangat bagus, perkara ini samina. Paham ya? Mulane ini ijazah tenang paham. Gitu. Kulo tanggung jawab. Lah kok sampean mlebu tenan yo mbok arep. Tapi sanate ngoten nggih, sanate ngoten. Mestine nggih boten nggih. Lah yo sanate ngono kudu cepet maju. Ya mlebu lah. Dadi berhubung napa gulune wis dicancang ambek napa fayya ilal atqan fahum mukmahun. Wis koyo bal. Nah bentuk sing koyo bal iki terus orang kiai kono nak darani diglundungno ning neraka mergo wis ya posisine wis koyo bal karek glundung. Mane niku dene fayya ilal atqani fahum mukmahun. Nanti yang Islam boten, kalau mlebu neraka niku ditawani kan mlebu. Lan niku tiang-tiang sing rasa saleh niku semangat mlebu. Minangka kafaroe zaman ning donya nek dikongkon napa ban. Mak kula maca teng tafsir Munir Syekh Nawawi Banten niku muga-muga riwayat iku rapati bener. Nek bener ya nyoro tenan. Wonten tiyang alim dilebokno swarga. Saged ngaji tiyang niku. Saged ngaji dari mlete atine atas. Aniku tapai pangeran, cung kowe mlebu swarga krana apa? Nggih krana ngamal kula, kula mboten nate maksiat jenengan. Ora cung krana untuk fadlku, mboten Gusti krana amal kula.
Mergi kula niku taat ambek jenengan. Baru kae taat ambek jenengan, kula mlebu swarga. Tenan ke taat ambek aku jare pengiran. Iya, nggih Gusti. Kula niku taat ambek jenengan mlebu swarga. Kira taat ambek aku, saiki ke maron neraka mlebu. Mboten lho Gusti, kula tiyang saleh jeneng mlebu neraka. Lah iya kira taat tak kongkon gak nurut, terus malaikat diceluk, lebokno neraka. Perkarane dikongkon niku gak. Bro, jadi kalau punya dua hujah, kiat masuk neraka secara sehat. Ya wow, caranya pokoknya. Pokoknya nanti kongkong langsung nopo. Mano. Mana ngadil kulo, jajal mau nanti. Om lebih neraka tenan protes kulo. Sampean protes neng neraka ono swarga ora krungu. Tapi itu memang sanad yang saya baca. Jadi pangeran itu ternyata di akhirat pun orang salah jawaban itu masih disalahkan. Saat ini tiang do katut fahami Mu'tazilah, seakan-akan pangeran itu yang akhirat itu tidak di otoritas, itu keliru. Pangeran itu robot dunia walakhir. Jadi keliru kena anut faham Mu'tazilah, faham-faham semacam-macam. Orang kalau sudah di akhirat itu amalnya terputus, sudah tidak bisa lagi. Lho pangeran yang akhirat tetap pangeran, nambahi amal yoleh, nyalah nawang yoleh, tetap pangeran. Pangeran kok mbok atur, tetep ya fa'alu napa? Mayasa. Ora iso pangeran diundangkan menurut undang-undang bahwa orang setelah meninggal itu enggak boleh ada keputusan baru. Ini sudah final, sudah MK. Sudah mahkamah napa? Lho pangeran kok kudu ana mahkamah konstitusi. Pangeran itu enggak kena hukum. Wong dunya wae pangeran akhirat. Pangeran ora kena hukum. Mulane jare Said Zabidi tenggene kitab Ithaq, fa innal amir la yatawajjahu ilaihil khitab. Orang yang memerintahkan itu tidak bisa kena khitab. Jadi ora iso misalnya kita nganggo teori fikih amatir ngongkon ora iso nglakoni. Itu sing ngongkon malah ora perlu ngakoni. Misalnya kula ngongkon, "Hen, aku tukono sate ning gone perapatan jejeran." Ngongkon tok ora iso nglakoni. Lha ape ngongkon perkarane ora ape nglakoni, malah ngongkon mongkon. Lah suwe-suwe anggere anak kon menek cung-cung ngopenekno pelem. Ya bapak sik. Ngongkon tok ora iso apa? Angger ngongkon ya ora melok kenek. Lah pangeran ku sing gawe aturan, kok ate ya ora kenek. Pangeran kok kenek aturan. Mulane banyak cerita-cerita bahwa di akhirat pun Allah iso nyafaati. Merko perkaraane ya pangeran ora kenek diatur. Itu disebut mangdalladzi yasfa'u indahu ya tetep ana istisna illa ini nak awang resakno ya ana syafaat. Tapi wong saiki ku usum anut paham mergo wong nak ning akhirat wis final gak iso. Ya pangeran kok mbok warai. Sampeyan ning swarga ya ora aman pangeran. Sampeyan ning neraka ya ora aman. Ora iso menurut undang-undang bahwa saya di swarga itu mesti abadi. Lho kok misale abadi ya diabadikan, nek sing abadine gak kersa mergo kemletemu. Gusti kula mbus warga mergo taat teng jenengan. Ora jongke mbus warga iku fadolku. Pangerane sampek diterangno kowe mbus warga iku mergo fadolku. Mboten Gusti mergi taat teng jenengan. Ya wis nek kowe taat aku saiki mlebu neraka. Mboten Gusti, kula tiyang sae sing mlebu neraka lho kowe bantah. Berarti gak to. Gak to. Dilebokno neraka kowe. Kuwi nek sampean ora usah bantah. Neraka, nggih oke Gusti, sami nawa to nang mlayu. Engkau wae panas ya bunga-bunga gak masalah, sementing tetep. Soalnya oke. Itu satu-satunya solusi. Mpun ngandel dulu. Karena itu sanad yang kita terima. Ya sanad yang kita terima. Mulane masyhur dungane wali-wali ku ilahi anta-anta wa ana-ana. Wis ra iso nerangno pangeran Gusti jenengan tetep jenengan kula ge tetep kula. Mulane wiridan tertinggi kan ilahi anta-anta wa ana-ana ana-ana wa anta. Entah kulau ke kulau, jenengan ke jenengan. Jadi kulau ke kulau, jenengan. Artinya kulau ke kulau tetap musakhor, abdun musakhor, orang yang hanya diatur. Jenengan ke jenengan, tetap sing iso ngatur kulau. Makanya ada dua orang mondok. Ini cerita hadis sahih. Dua orang mondok, sing sitok tura turu, rodok beling, sing sitok anggap bunyi tahajud. Sekolah era karuan. Ngger kakake ora duka atau ora subur diwamuk, bocah ora tau salat. Semono terus. Tapi sing dadi wali sing tura turu. Ternyata pangeran tersinggung diwakili cah iki.
Mereka cah iku anggere dikon gugat, dikon tangi diamono jare dakni wa rabbi. Aku ben salah aku wis urusanku mek pangeran. Dadi malah sing turu kuwi pangeran. Ustaz aku salah urusanku mek pangeran. Aku barno. Aba astani ali ya rakiban. Mosok entuk mandat ke pangeran tukang kontrol aku. Iya aku tukang kontrol. Pangeran tersinggung, ora kira tak ngomong ora nabi kok ngaku dadi tukang kontrol. Akhire malah sidangkat dadi wong bener sing perkarane mek pangeran. Sing iki semangate semangat dadi pangeran, senengane ngadili wong. Ora kena ditebak pangeran. Mergo kena dadi kiai wis kowe mulang ngono ae ora usah ngadili wong. Ono sing ngaji kok turu anggap ae kok perang badak. Pancen solusine wong bingung ben jantunge slamet iku. Sing ora sapa nak kasus akeh ya ketok iya. Nek serai-rai kasus wis apike ngantuk. Di bang loro ta, Pak? Perkok perang Badar kurang sakrale. Iku nyatane di antara nikmate Allah iku diparingi ngantuk. Itu hosi kumun nu'asa amanatan minhu. Allah maringi ke ngantuk amanatan sebagai ngrasa sifat aman minhu sange Allah. Wong ngrasa ngantuk berarti uripe ngrasa makmur. Wong iso ngantuk hebat. Wong wedi iso ngantuk to. Ka iso. Ngene to ngantuk saking ndableke sing tenange. Ya sing ngono pengen. Lan wong alim-alim ku bingung kados kula. Kon disiplin ra iso wong alim. Perkarane ro Qur'ane nak ngantuk iku ya rahmat. Wong alim kok atur. Wah harus tegakkan aturan, disiplin. Wong iki ora wong alim. Wong alim ra iso. Wong ro hikmahe napa ngan?